Pak No, Piye, Rin? engko bayaranku pijet tambahno ya. Bayaran pijet prayopada karo umume to, Rin. Wah, lah minyak kuntek kabeh lho sampean. Mergo kekamban gegere sampean. Wis to, Rin. Pokoke engko njarem kuwi iso mari. Tak tukokne minyak urut sak rinjing kowe aja kuwatir. Tenan Pak No ya? Iya. Lah ya ngono Pak No. Engko ben kena tak nggih mijet sampai setahun. Nyapa Pak No? Sik to, Rin. Aku kok mambu sangit. Kowe gak tau sikatan to? Wah, monyek. Aku lu pendak 5 menit pisan sikatan iso. Lah yo isis no cangkemmu. Karo dene lah wong cangkem kok sangit iki piye to Pak No? Lah terus ambu apa iki? Lah yo, ambune apa ta iki?